Alah. Kok dadi malah nitine klambi ngopo to? Piro regane kuwi sak metere? Kok kandakno ya kandakno. Niki ngoten murah. Piro? Sak meter ming 35. 25.000. Nggih. Duh bocah karo klambine larang klambine nek. Nek nggo aku ranto ki tekuken nggon kono ya. Oh mboten kok menika mbak-mbak menika Pak Ranto menika wong nggih piyai sepuh kula rak nggih kudu ngajeni. Iya. Menika nek perlu ki Pak Ranto kula lingguhke dhuwur kula kutuki kok. Astu menika. Nggih Pak Kutuki Ranto. mbok kei bor dadi ki aja langkung kae ta. Rupamu. Ki sampean kok dirupak-ngrupake? Lah itu nang wong dirupa kok dirupak-rupake mah ki. Apa njer gelungamu? Wis saya serik lho. Sane. Kanggo aku nyandak gelungan kowe serik lho. Pripun? Gelungamu mbangir kok irungmu amblek ki malah.